Yep.
Bajing endi ya? Ora sih. Iya, sambal kemangi.
Balik keringan kidul aku nek. Wah, jan. Yo, Mas Yudi yo. Kanggo Riko. Selamat datang juga buat Mas Magelang.
Biak tenan pokoknya ra rugi nanggap Manunggal Jati. Pokoknya tinggal telepon aja ke 0813 295 62611. Bapak Antonius Puji Wibowo. Dijamin orang-orang ya Mas. Ora larang no, murah kok ini. Murah tenan sik, malah larang awake dhewe. Ra ngono. Iya. Mboten lho Mas. Ya dilangi rumiyin ya nak ya. Oh dilangi sik Mas. Oh nggih. 3 2 1 Manunggal Jati. Yuk. Tresno Waranggono kagem ingkang kewadalem Bapak Benar Ventura Gus Yanto kalian Ibu Yohana Francisca Suyati. Sama Manunggal Jati.
Yuk.
Ayo, ayo. Ayo Lek. Iring banyu garing sliramu wis ora eling pedhot tali tresno merga derajat bondo donya iliring aloku iki rangalake banyu kali aduh Gusti paringo soto sayekti sineksen langit lan bumi durung nganti krama nanging kowe wis citra aduh Gusti paringa ngapura Kembang-kembang manggis Kang Mas lunga aku nangis nangis tanpa tresno wis ra ana ora ana tamba kang bisa paring usada nganti besok oncat iki nyawa nganti besok oncat iki nyawa yes. Iya. Kalang-kalang sing tak nampa ngelingake zamane semono nalika biyen-biyene
dewi ning ngarepe motor ning dalan anyar kowe karo sapa ning kulon terminal Kertonegara Ngawi. Iya. Hoa hoa hoa. La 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 la. Iya. Guys. Iya, iya. Hey,